Tunggil carita benten ingkang windursita ampuna wonten ing Karang Perdusun nggih wonten ing Karang Klethak Kilura Badranaya nggih Semar Sumawana mangun dirungsa nggih Bagong ingkang sedya suka parisuka kados dening hang ngimpi wonten ing salebeting nendra nganggoroke
makane. Fokus. Aja dipikir, Dik, aja dipikir. Kabar sih wis ya wis. Dole ana apa gak apa-apa yo mriki yo ayo ngaso sawetara dole
Gong gong apa? Ya apa gong gak apa-apa. Aman. Ngaturno salam dhisik, Jung. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh? Jaluk gedhe pangapura yomo. Suarane medhot rangsang apa? Dadi so gak ono leneni apa? Dadi wis wanjine ngene iki wis glorok-glorok apa? Sing suara gedhe wis rada kangelan. Nek kanggo maneh yo apa? Nanti pagi langsung gas saya. Boleh? Alhamdulillahirabbil alamin. Iya awake dhewe bengi iki sak rombongan adiraras kang saka Mojokerto. Angsal tinimbalan sowan ana dusun Pringgondani, Desa Bakung Pringgondani, Balung Bendo Sidoarjo kene, Jung. Ana pidalone Bapak Susilo Dala Ibu Jamiah. Yaiku Walimatul Kursi. Oh iya, sing dimanduna Mbak Vina Susilowati Dalah Mas Brian Oscar Rahmatullah. Oh ngono. Muga dadi keluarga sing sakinah mawadah lan warahmah. Allahumma amin. Iso ngrugepi rumah tangga nganti kaki-kaki minen-minen. Amin ya rabbal alamin. Iya, muga oleh momongan yen lanang dadi bocah sing saleh, yen wadon dadi bocah sing salehah. Amin ya rabbal alamin. Muga kunjuk dhateng Bapak Susilo sekeluarga. Anggone sak marine wayangan iki, iya. Dan muga oleh pengayomaning Gusti didono bulaine, dijedakno keselamatan, ditambahi rezekine, ditambahi seger warase, selamat dunya temekane ing akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Boleh? Iki sadurunge ngaturno sing akeh-akeh, ngaturno sholawatan dhisik ngono. Ben oleh syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Apa waranggonane ben Jumat kabeh. Oh ngono. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya ngerti ya. Terus ini cek ngantuk. Ya. Ngadeg kok dik senenge. Nek ngadeg ana mungsune ngene kan loro kabeh ya. Surat apa surat sawangane lungguh ning ngadeg kabeh. Tapi nek gak ana unsune ya embun. Aduh dik geblek. Ya. Ya durasi ya. Di Alhamdulillah dong, alhamdulillah. Ayo dong. Yuk, ayo. Sudah ready? Derek mawon. Ya iki ambek awak jenenge istirahat yo. Lakoni isi dawa. Ini iki Mas Bodo sampun tambah ganteng iki. Kerja Oke.
Jung. Mau ya dole. Ki matur nuwun. Ana rawuhne Abah Suwedi kang saka Jetis. Mojokerto. Oh iya matur nuwun. Uga akeh rawuhne Jung. Penggemar wayang kulit. Kemari kakangku Agiono ya akeh sing rawuh iki mang. Matur nuwun. Ibu guru kana iya sing marung burine. Kelir matur nuwun. Matur nuwun. Jung apa? Jaluk Surawati ni sapa dulu? Sembarang ngom sapa ngono iki ae. Ada Mbak. Sing halus-halus dhisik. Sing halus-halus dhisik kok. Kunjuk dateng warga masyarakat Dusun Pringgotani. Ki gak ngunune son kuket mangkok ngangu ae. Mula sandingane kurang bae. Rusiati. Ya jimatek ya Bik. Spotnya cok. Dereng tuh Randa. Randa. Iya. Randa Rana. Randa. Rana. Namanya sinten? Yudis. Yudis. Daleme pundi? Kula kasih Mbah Bito. Nggih. Nggih. Ngaturaken napa niki Ngayu. Oh, napa niku nggih? Saking Mas Baktiar Alfi channel. Niku mangke Mbak Atin, Mbak Atin. Kula damel Orang muno. Napa? Pelok napa? Pelok oke baik. Mumpung ana peloke. Ladran Dik gak apa-apa. Nama apa nggih lucu. Saking nuwa iku wae. Oh, hati-hati. Iku wae. Pamit mulai. Iya gak apa-apa. Taran ngun napa niki, Pak? Napa, Pak? Semua di Damsari. Orang muno lagi batin nih. Batin. Oh, tidak bisa. Oh, sama nyanyi dhewe ta, Mas? Oh, jangan lagi lho ya. Nggih paring Damsari mawon. Napa? Damsari mawon. Damsari. Ide gak krungu. Aja ngono ta Mas, adem-adem kok. Tak dupak ta. Udah bareng adem-adem barang. Ora, aku ora bareng sampean. Oh, oke, bareng Indra. Apa-apa. Belum ngawur ewo gawane. Indra iku biasane saiki senengane ngene-ngene. Oh, men asli masalahmu mepet. Kayak iwak lho. Ya. Tidak usah iki wong iki. Nggih. Di mana emang sarane? Nggih. Kita bicara.
Ya apa? Bersama Mbak Yunis Nyidam Sari. Terima kasih ya. Asik-asik ya. Harus tahu. Bocong musik GG Production. Saya yang belani deh. Jan suarane malah ngangen ning ati. Sopo sing gak itu gelem numpaki ta iya. Pade, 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 ajeng pundi? Lho, barengan kok mulai. Mboten kepingin ngeri kita. Not Cek not ae wis dikandani Yuris jenengku kok cek not ae. Yunis. Lah yo. Ya Allah mak tak ceritani yo. Oh, Aku lu tau kedan nang gitu ya. maksud sih. Iya. Iya ta? Ambek penitipan Sopo? Mas Peri. Bapakno. Ya Allah aku jarang goyang. Lho aku iki mantane lho. Oh iya, Sawur. gila-gila. Tanah gila-gila.
Matur suwun nggih Mbak Yunis. Nggih, lah kula dipasi. Ditenggani. Nggih, ditenggani kali Mas Perry. Oh, ya ampun. Mas Perry nama Mbak Jonis Mas Perry. Wow. Yunis lagi ya. Matur nuwun. Yes, matur nuwun. Ana rawuhne adikku Faiz. Iki lagi rapi ya. Isi ngendang ceripong aja. Kangulune ayo. Dong iso jeneng klaron iso gunung sewek lho iya. Suster manggopo kabeh. Nek laron wedok bahaya. Ada saya kita cek botol lab saya nek tanggapan. Iya. Oke, terima. Ada siapakah dia? Ada Mbak. Rila, nada. Paling asma sinten daleme pundi? Sampun kagungan garwa napa dereng napa tasik lega napa sampun randah? Nggih, nderek tepangan nggih. Tepangaken nami kula Rila Nada. Kula saking Blitar, Mas. Oh, Blitar. Nggih. Blitare Wlingi. Oh, Wlingi. Nggih. Terus apa neh, Mas? Tanggane bodo. Heeh, paling. Nggih, matur nuwun. Sampun ngajar apa ya, Pak? Kula tasih SMP. Oh, sampun manak pinten. Tasih setengah lah, Mas. Niki kula tambahi loro. Nembang apa, Mbak jenengan? Dipun paringi jeneng bulan nggih, Mas, nggih. Nyemek-nyemek ngono lho, nyaput to. Sing nyemek-nyemek gitu. Liyane jeneng lho. Aku ki lagi suka kuwi. Suka sampean ya enggak mungkin. Jeneng srontul ta jeneng apa? Jeneng kula. Jeneng srontul, jeneng apa? Ah, iki Mas. Lah aku iso lho, Mas. Aku ngerti aku ngene iki. Mas. Oh, Mas. Nggih. Oh, nggih. Kula tampi nggih. Ya, Mas. Mboten joget sedikit. Kanu Mas, iki nyuwune sing nyemek sekali. Oke, baik. Oh, nggih. Anu Mas. Kadung iya. Monggo Mas dipun tampi niki Mas. Joko marah. Menika Nggih. uler kambah. Ular keket. Nggih. Nggih. Menika Nggih. Joko melarat. Oh, Joko marah oke. Niku sik napa? Berkambang ya? Kadung ngadeg iki lho aku. Enggak apa-apa. Tak linggone. Belok ngene no. Lu ngadeg iki tambah penak. Jongkok di Ya lah ya. didukani Ya. anu, Mbah. Kasih penak. Ular kan bang nyari mami. Ini kan ada berikan nih, Mbak. Oh, nggih. Nanti kesampet. Iya ya, aku apa kudu ngedep sampean ki ngene apa? Ketimbang kula. Nggih. Gak enak to aku iki piye to? Oh iya sik tak tunjuki. Apa tak bantu kene gak apa-apa, Dek, gak apa-apa. Ya Mas, aku sering ngerti. Ya gak apa-apa tak bantu seneng. Lho alah, aku malah ngedek silang Mas, wedi Mas. Lho alah, aja ngono Mas. Ini ki aku yang dredeg. Nek ngomong kayak ngene cok, kan bisu Lho alah. Enggak Mas, aku ki wedi tenan.
Ya. Dadang gula Semarangan. Monggo sak pinten Mas. Aku sih enggak nembang iki lho. Aku tak menang tak ngerti mah. Berokokan. Delok nyinden. Kok ngerti aku delok nyinden. Pisang sesah kini karya Belajar ke Mas? Aku sih kan yo lali ya. Nyanyi. Nembang Mas. Iya apa? Nyanyi.
Matur nuwun. Sinuwun. Kalian apa mau? Kakak. Oh iya, Joko. Joko Tingkir. Joko. Aku Jokowi toh. Gak apa-apa. Alah. Sampai sing disawer sih. Ya wis. Ya wes, ya berdiri no. Iya. Nah, enak berdiri kok berduduk. Enak berdiri kok berduduk. Ya, enak berduduk. Ya gak penak. Masa Mas? Ya. Joko Maret bersama Mbak Rila Kusumanada. Ade. Kamu nggih? Ampun Mas. Matur suwun Mas. Mboten krasa. Nggih niku wau panyuwunane Mas saka Mas Ferry. Iki sing awon putrane kang kagungan hajat. Mas Ferry matur nuwun Mas. Ada siapakah di ada Mbak Rita bersama Mbak Niken Dwi Bangga. Mbak-mbak yang cantik dan gembira setiap saat minum Yakult Setiap hari. Oh iya setiap hari. Selamat pagi. Sini. Selamat pagi. Sehat nih Mbak. Alhamdulillah. Nah, Alhamdulillah sehat-sehat. sehat. Wani nggih sehat gini ki wau. Alhamdulillah sehat sedanten. Nggih, nggih. Mbak niki enten panyuwunan saking Pak Baktiar Alfi Channel. J. Aduh, Banyuwangi Pacitan. Oh, no. Berdua ya, Mbak? Apa?
Berdua. Berdua. Nggih. Stop. Ini kalau masih aku ngene, apa ngene? Banyuwangi Stop. Paci. Banyuwangi Pacitan. Oh niki mantene. Nggih. Oke. Sopo sih rek? Mas Bagus. Oh Mas Bagus ki nggih. Iki sing viral iki ya apa? Iki apa? Ayo Mas. Matur nuwun. Terima kasih. Terima kasih ya, Mbak. Kimpi dari Kimpi, dari Kimpi. Berapa? Juli 200.000. 2 juta. 250.000 matur nuwun, matur nuwun. Napa nih napa? Bulan Juli. Juli. Napa Mbak? Niki riyen napa? Pak Bakar Alfi. Si Pak Bakar Alfi. Sing Riki Kawau. Sing. Nggih. Sekoprok. Nah, ya Allah, pikirannya sampe nanti sih. Bangun di tangani ini. Ayo Banyuwangi Pacitan bersama Mbak Rika bersama Mbak. Oh, nggak tahu lirusnya nggak bisa ini. Mari tangani ini. Eri, Alek. Jila-jili mandapnya Pengatane Benita mawon. Nggih. Ayo ngadeg. Duduk. Nggih. Iya wis tuwek pro ya. Bapak ngadeg. Ngadeg bisa ngadeg lho, Pak. Mesti ngono ya.
Sing golek catatan. Lambu Ramuno, Ramuno, iki penutup. Mari ngeten apa? Tutup ngakon. Tutup ngakon. Iya. Lagi soalnya jam 6 wis kudu resik panggungnya. Ganti panggung. Iya, durasi. Kaki mulu. nggih Mbak. Kowe apa mau urut diakhiri semene Jung yo. Ana kurange njaluk gedhiting pangapura. Matur sembah nuwun dumateng keluarganipun Bapak Susilo sekeluarga ya mau. Iya, Dre.
Uga matur sembah nuwun dhateng sedaya pandemen Ringgit Purwa sing ngestreni awake dhewe nganti tekan jam yamine Jung. Matur nuwun. Kok darahmu padha ngumpul ana ing Paseban Ageng Negara Ngamartanda kowe